Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa asrarihi fid dharain, amin. Qala radhiyallahu ta'ala anhu, as-sama'u yashfis saqima wa yuhyir ramima. Utawi as-sama' yani ngrungokaken lagu-lagu ngoten niku, iku yashfi iku marasaken apa as-sama' as-saqima ing wong kang loro, yani ati sing loro. Wa yuhyi lan nguripaken apa as-sama' ar-ramima ing ati sing mati, sing wis pecah-pecah dengan syahwat. Tapi dengan syarat idza waqa'a nalikane tumiba apa as-sama' min ahlihi sangking ahli sama' ma'a ahlihi sertane ahli sama' fil waqti ing dalem wektu alqabili kang nrimo lidzalik mari mengkono-mengkono as-sama' wal mahalli lan panggonan alla iki kang patut bihi kelawan as-sama'. Wa huwa utawi as-sama' fitnatun iku fitnah alal mustami'i ing atase wong sing ngrungokaken bil hadzi kelawan hadzi nafsi bagiane nafsu wal hawa lan kesenengane setan. Wa alal musmi'i lan ing atase wong sing aweh rungu ala hadzal wajhi ing atase iki wajah. Niki dawuh Syekh hubungan dengan masalah al-ghina. Jadi lagu-lagu, lagu akan qasidah maksud kula. Niki yok nopo, boleh apa enggak dengarkane nggih juga begitu, apa boleh apa enggak. Niki istilah as-sama'. Di dalam kitab Ihya Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala jelasaken masalah as-sama' dengan penjelasan yang sangat panjang lebar. Min haitsu al-hukm, kebolehannya ya apa ada syarat apa enggak, begitu. Niki naminipun as-sama'. Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala punya kitab naminipun Kafur Ri'a fi tahrimi alatil malahi was sama'. Rafiq gak enak baik. Jadi dalam kitab niki Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala intine ngaramaken ngerungokaken lagu-lagu ngoten niku nggih sing wonten alat malah ini. Mulane jengene Kafur Ri'a fi tahrimi alatil malahi was sama'. Dados napa naminipun Imam Ibnu Hajar juga ulama-ulama niki sami ngaramaken. Nampak duwe kitab napa Kafur Ri'a fi tahrimi alatil malahi was sama'. Mboten barang. Nah Imam Ghazali teng Ihya niku njelasaken ngeten. Jadi asline ghina. Nyanyian, ngelakukno qasidah begitu, syiiran-syiiran itu aslinya boleh. Kecuali kalau ada awarid, yakni perkara-perkara sing sifate anyar sing dadekno haram. Lah awarid niki jumlahe wonten 5. Jadi kalau salah satu dari awarid niki wonten itu mun haram. Satu, sing nyanyi niki gak halal didelok lan dikuatiraken fitnah. Misalnya orang perempuan ajnabiyah atau al-amrad, hada haram. Dan ini sing sering terjadi, penyanyi-penyanyi nggih, biduan-biduan, mohon niat, hada jelas nggak netepi syarat. Keranten sing lagu-lagu niki haram didelok dan dadosaken fitnah. Nomor loro sing dadekno haram meneh yaitu pakai alat malahi. Jadi kalau dibarengi dengan alat malahi, walaupun sing nyanyekno lagu niki wong lanang, tapi kalau dibarengi dengan alat malahi niki jadi haram. Alat malahi niku kathah, kados gitar, suling-sulingan, terus tobel, kendang, tapi yang sifatnya begini. Niki ombo ngeten, tengah niki alit, mriki ombo. Itu yang namanya darbakah atau apa, itu haram. Kalau yang tobel mboten seperti itu, sahir atau tablul harb, nggak apa-apa. Jadi kalau terbang nggak masalah. Cuman kalau terbangan di dalam masjid ini ada khilaf. Dan ini sing perlu kadang kita kurang perhatian, terbangan di dalam masjid. Termasuknya di serambi masjid, itu kebanyakan ulama Syafi'iyah mengharamkan. Kebanyakan ulama Syafi'iyah. Dan ulama-ulama begitu, sampai neko dawuh ingkang jelasaken a'linun nikah nggih. Wadribu alaihi bidduf au kama qol. Kalau ada acara nikah disuruh mengiklankan, suruh terang-terangan dan suruh nabain apa terbang. Atau neko kengken ngadakan nikah di masjid wadribu alaihi bidduf, itu dijawab oleh ulama pernikahannya di dalam masjid tapi terbangannya di luar masjid. Jadi intinya kalau terbangan nggak masalah sih, kecuali di masjid. Kalau di masjid ini kebanyakan ulama khususipun Syafi'iyah ngaramaken. Wonten kitab dulu pernah saya baca di pondok dulu, tapi naminipun kitab niki Ayyuhal Kiram Inna Darbad Duhufi fil Masjidi Haram. Itu judulnya. Jadi Ayyuhal Kiram Inna darbad dufufi fil masjidi haram. Di dalam risalah niki muallif mendatangkan beberapa nas dari ulama-ulama kita yang nas ini mengharamkan. Terus menanggapi ibarat atau nas yang dohirnya nggak mengharamkan tapi dijawab oleh beliau. Jadi intinya syekh niki condong kaya apa ya haram. Lah mulane cara pribadi kula, sing apik ya nggak usah sudah. Walaupun misalnya ada kaul begini-begini, tapi tetap yang bagus nggak usah. Jogo pendapat yang mengatakan haram itu karena pendapatnya jumhur. Jadi kalau antum kepingin ngadakan sholawat atau apa di masjid, niki nanti diatur. Jadi terbangannya jangan di dalam masjid. Kalau musola itu lain dengan masjid. Kalau musola yang bukan diwakafkan dijadikan masjid, itu kan bukan masjid. Nah, itu lain hukumnya. Jadi yang hukumnya nggak boleh ini di masjid. Kemudian alat malahi, alatul malahi, niki hukumipun kan mboten angsal kula aturaken. Itu kadosipun dawuh para ulama-ulama begitu, dan hadisnya ini sorry mboten pareng. Yang memperbolehkan alat malahi itu Ibnu Hazm. Sinten Ibnu Hazm. Lah Ibnu Hazm ini luar dari Syafi'iyah dan kiyambake kadosi madhab ini Dawud Zahiri. Ngaten. Mbah Kiai Hasyim Asy'ari itu punya kitab namanya At-Tambihat. Pas ketepatan. Sebelah kula. Jarak boten jarak. Kemarin saya samai. Niki naminipun At-Tambihat Al-Wajibat liman yasna'ul maulid bil munkarat. Jadi ngadakan maulidan tapi pakai gitar, pakai sulingan, itu ya apa hukumnya? Ini Ki Hasyim Asy'ari nanggapi itu dan beliau mengharamkan. Ini kitabnya. Cuman ini kitab semestinya bukan besar seperti ini. Ini kan ditakleki kalih setunggalipun tiyang, terus kalih tim mriki terjemah Mbah Hasyim tentang Mbah Hasyim. Jadi sebetulnya kecil kitabnya. Dan ini pernah saya baca dulu. Lah niki Masya Allah. Tim mriki kitab Mbah Hasyim nyebutaken keharamane alat malahi dan keharamannya ngadakan pembacaan maulid yang diiringi dengan alat malahi. Walaupun yang nabuh atau yang niki mboten orang perempuan begitu. Masya Allah. Nukil dari syifa dari ini yang intinya haram. Lah kalau begitu yang sumen anak pribadi nggih mboten sae badhe ngomong. Ya napa nggih. Haula al-muntasibuna li jam'iyati Ki Hasyim Asy'ari bilang anak pengikutnya anak ini kadang mungkin lupa dengan pendapatnya Mbah Hasyim masalah niki begitu. Hatta ketika ada acara-acara besar kadang-kadang diiringi musik, buka seperti ini. Kadang ngoten nggih. Ini sudah nggak rahasia lagi kelihatannya. Tapi anak nggak tahu tuh kok apa ngikuti pendapatnya sopo apa masalah niki gak gelem ngikuti Mbah Hasyim, wallahu alam, kita nggak tahu. Pokoknya kula nyampeaken hukum nggih, alatul malahi itu nggak boleh. Nggih. Nggak boleh, ada keterangan yang memperbolehkan Ibnu Hazm. Jadi ya mungkin sebagian kiai atau habaib yang mau mungkin ngikuti Ibnu Hazm atau apa. Kulo gadah kitab karangannya Syekh Abdul Ghani An-Nabulsi. Kitab niki bahas tentang masalah alatul malahi. Kalau Imam Ibnu Hajar kan jelas sudah ndawuhaken mboten pareng. Haram kafur ri'a niku wis jelas nih. Dan ulama-ulama kita begitu, dan Imam Ghazali tadi di Ihya menjelasaken lakon-lakon maca syairan, qasidah ini boleh kalau memang nggak dibarengi dengan alatul malahi. Terus termasuk meneh yang garai haram meneh. Lakon-lakon garai haram itu qasidah yang dibawa atau istilah nyanyian yang dibawa itu mengandung kadzib dan haju, ngelek-ngelek atau kadzib 'ala Allah wa 'ala Rasul lan lintu-lintune. Itu nggak boleh. Jadi haram nanti. Nomor 4 mustami' ini sing garai haram malah ini kalau dengarkan qasidah-qasidah atau lagu-lagu itu langsung syahwat begitu. Nah ini nggak boleh. Terus meneh termasuk yang nggak boleh dawuh Imam Ghazali, orangnya ini termasuk min awamil khalqi, akhirnya nyanyian lagu-lagu dijadikan pengadatan. Lah ini nggak boleh jadi Imam Ghazali. Mergane jadi Imam Ghazali kadang sebagian perkara mubah dengan dimudawamahkan, dikerjakan terus, itu jadi dosa cilik. Subhanallah. Lah nak ningali dawuh Imam Ghazali kaya ngeten nggih berarti pun jenengan saged nyimpulaken lagu-lagu sing mengandung nyebut-nyebut wong wedok, sing nyanyi wong wedok gak kudungan bereng, berarti nggih hukumnya haram semua. Kan kadang kan sing nyanyi lanang, terus syairan yang dibawa ini bagus isine, kadang ngoten mboten wonten istilah goro, mboten niki isinya bagus. Lah niku mboten masalah asalkan enggak ada alat malahi lan sak teruse. Syarat-syarat wau sing kula sebutaken. Jadi kalau masalah alat malahi kalau kita mau jujur nggih, ulama Syafi'iyah memang ngaramaken. Dan mungkin kiai atau sebagian habaib yang mau itu mungkin kita mboten meram, mboten nate tangklet kula, mungkin ngikuti Ibnu Hazm atau ngikuti salah setunggalipun qaul yang dijelaskan oleh Syekh Abdul Ghani dalam kitab Idahud Dalalat atau napa namine yang menjelaskan masalah tentang alatul malahi. Lo gadah kitab napa teng pundi saniki digawa? Ya bakar napa sinten napa masih teng mriki. Niku mergane ngeten. Sebagian habaib itu senengane ngoten samar. Kalih kadang pakai napa? Suling begitu. Lah niku mungkin ngikuti pendapat sing ngengingaken kita mboten semerap. Wallahu alam. Jadi intinya teng mriki as-sama yashfis saqim cobi niki wa yuhyir ramim. Lah kalih Imam Sindi dipun jelasaken sama ngerungokno lagu-lagu niki saged marasno ati yang penyakitan, yang lagi sakit, dan bisa menghidupkan hati yang lebih istilahnya mati sampai remuk niki nggih. Itu ketika satu lagu-lagu yang dibawa ini nyocoki nok syariat Kanjeng Nabi, itu jadi Imam Sindi. Bukan ghina yang syaitoni. Nah, ini bukan ghina yang syaitoni. Jadi kudu samaknya ini sama yang muwafiq lisyara'. Lah contohnya sama yang muwafiq lisyara' itu apa? Yang didengarkan, misalnya pembacaan Al-Qur'an. Ya niku jadi sama sekarang dialihkan ke makna yang lebih umum. Jadi sama yang yashfis saqim itu ngerungokno lagu-lagu, ngerungokno Quran, ngerungokno anasyid, qasidah-qasidah, tapi yang ngejak ke khair sing dadekno ati niki terus lemes. Memang kenyataan niku begini. Wonten kathah aulia itu remenane ngrungokno qasidah-qasidah. Tapi isine sangat bagus dan ketika dengar ini hati langsung lembek begitu. Kadang nangis. Nah, kalau seperti ini namanya sama yang muwafiq li syar'i. Yang kita sering krungu kan kadang lagu-lagu wong wedok ini orkesan bola niku wis jelas ah hukume haram. Lah nek kaya lagu-lagune sing diwaca nang majelis ulama kados nika nggih qasidahe sinten nika sing terkenal Bafaqih lan lintu-lintune ingkang atau qasidah Imam Haddad ingkang dadekno ati ajrih teng Allah niki nggih jelase niki as-sama yashfis saqim wa yuhyir ramim. Sampai wonten sing geblak nangis niki niku saestu. Bahkan wonten cerita nggih. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami itu kan ngaramno nggih lagu-lagu ngrungokno kafuri awal. Tapi beliau ini pernah katanya hadir di majelisnya sebagian habaib di Mekah. Ini Imam Ibnu Hajar dengan gak sadarnya itu sampai terusnya melu begini-begini atau apa. Akhirnya wonten tiang sing negur, loh jenengan kan gak memperbolehkan, kok bisa? Oh yang saya haramkan yang bukan seperti ini atau nopo jawabannya pokoknya begitu. Mirip-mirip nanti sampean lihat ceritanya itu. Masya Allah. Jadi memang as-sama itu bisa menjadikan orang terbawa begitu. Kalau memang paham artine dan sing diwaca niki qasidah ingkang agung-agung kados misale qasidahe Ibnul Farid tapi sing mboten wonten iham-iham niku nggih. Niku saestu dadekno wong tangisan bener. Bahkan sebagian thoriqoh Harraqiyah napa saniki kula niku emut. Thoriqoh Harraqiyah niki ketika membaca anasyid qasidah-qasidah niku wonten niki sulingane. Nah, kaya ngeten-ngeten niki ya mungkin beliau-beliau niki ngikuti pendapat sing darani napa angsal. Jadi kita nas musuh para wali kan bingung nggih. Siapa kita kudu husnudzon sing gedhe mungkin ngikuti pendapat Ibnu Hazm, mungkin sinten wallahu alam. Lah mulane teng mriki dikoyiti kalih Syekh niki. Jadi as-sama yashfis saqim wa yuhyir ramim idza waqa'a min ahli ma'a ahli fil waqtil qabili lidzalik. Lah niki koyiti. Jadi yang membawa harus ahli. Siapa yang ahli misalnya ketuane thariqah Syekhil Jamaah ingkang pun ahli, ingkang atine resik dan didengarkan kali tiang-tiang sing ahli. Sing ngrungoknone lillah, mboten krana ngikuti syahwat nafsu atau nopo. Dan waktune tepak, artinya waktu tepak itu al-qabil lidzalik, maksudipun di waktu-waktu yang sekiranya mboten ganggu teng kewajiban. Mboten dadekno ninggal teng kewajiban. Terus di tempat sing layak, jadi mboten teng tempat umum. Jadi ditempatkan di tempat yang sekiranya orang yang bukan ahlinya itu nggak tahu, mboten dengar. Jadi kudu golek nggon sing sepi. Nggih, aja sampai ana wong sing bukan ahli ini ikut masuk. Lah niki syaratnya kada. Jadi satu harus min ahli, ma'a ahli fil waqtil qabili lidzalik wal mahalil laik bihi. Kalau enggak, wa huwa fitnatun alal mustami' bil hadzi wal hawa wa alal musmi' ala hadzal wajhi. Tapi kalau enggak netepi syarat, iso-iso dadi fitnah. Ngrungokno lagu-lagu niki. Fitnah bagi pendengarnya, orang yang dengarkan, tapi dengarannya bihadzin nafsi, nuruti hawa nafsu. Dan juga bagi orang yang musmi', yang membawakan lagu-lagu tadi. Itu juga menjadi napa fitnah, subhanallah. Lah wis, niki kula kinten keterangan yang kaitan niki sudah cukup, cuman ada beberapa masalah. Koyok misale jenengan mboten hadir langsung, ngerungokno langsung teng ngene wong wedok-wedok sing lagu-lagu, tapi dengarkan dari kaset. Dari kaset. Kayak kaset Umi Kulthum, kaset niki, yang dibawa jelasnya kadang lagu-lagu ya sing ngoten niku aku nyanyian nggih, mengandung hub, gharam, tashbib dan lain-lain. Itu dibahas oleh sebagian ulama kita, ulama Syafi'iyah. Ketika dipun tangkleti tulisan Said Al-Ahdal sinten nggih, kula gadah kitabe tapi potonan kopi bahas niki. Oh, terus Syekh Ali Maliki juga kata setting Anwarus Syuruq. Niku dawuh ngeten, itu alat semua bukan asli. Artinya yang dengarkan lewat kaset atau apa, itu enggak secara mubasyaratan lihat dan dengarkan. Jadi kalau sudah lewat alat-alat seperti itu, seperti kaset maksud kula, ini podo karo dengarkan alat malahi tapi enggak langsung. Cuma, nah ini enggak apa-apa katanya. Yang enggak boleh itu langsung alat malahi sampean dengarkan langsung atau sampean mainkan, itu yang haram. Tapi kalau rekaman ini enggak apa-apa. Kalau speaker beda. Nggih. Wonten nyanyi nak salon. Ini enggak bisa dikatakan sama dengan rekaman. Jadi kalau speaker atau napa naminipun salon niki dihukumi kayak suara asli. Sehingga upamane wonten tiyang khutbah, nggih. Orangnya sudah tua begitu. Suaranya enggak bisa didengar oleh orang banyak. Syaratnya khutbah kan harus dengar paling tidak orang 40. Tapi karena sudah tua, enggak terdengar. Cuman dikasih mic. Lah akhirnya krungu kabeh. Ini hukumnya tetap sah. Lah ngeten. Karena Syekh Ismail ngantos gadah kitab khusus masalah mukabbiris saut. Khusus masalah hukumnya nggunakno speaker. Intine Syekh Ismail teng mriku ndawuhaken mukabbiris saut itu tergantung. Tergantung isine dan tujuane. Kalau memang seperti khutbah Jum'ah terus dilewatkan speaker biar dengar, ya bagus, gak apa-apa. Tapi kalau yang disampaikan ini perkara haram, ya jelas gak boleh begitu. Jadi wasilah lil wasail hukmul maqasid. Itu dari Syekh Ismail. Tapi kalau Kiai Mahmud Cirebon, ngaramkan speaker. Enggak ada speaker-speakeran ada haram semua bilang begitu. Tulisannya bahasa Indonesia wonten pendapete Syekh Mahmud niku tiyang alim nggih, gadah nazam Sulam Taufik, tapi gadah pendapat-pendapat atau risalah namanya Bidaul Masajid. Bid'ah-bid'ah yang ada di masjid. Oh, itu Syekh Mahmud. Ya mungkin sebagian kiai enggak setuju. Nah, itu termasuk saya lihat yang dibahas tentang masalah speaker. Nah, niku dibahas. Terus tentang masalah niki kotaan masjid sing mlaku niku. Ngaramaken kiai mboten bareng kata. Lah teng masjid-masjid kula memang mulai dulu mboten seneng. Lah mosok pas khutbah kotaan jalan ila akhirih. Terus bahas masalah niku malih. Lagu-lagu sing dipanjang-panjangno yang kemarin kita singgung pas ngaji Hikam niku napa-napa. Marhaban, pas pokoknya lafal nggak panjang dipanjangno sampai taghyirul makna. Beliau nukil dari fatwanya Said Ahmad Zaini Dahlan dan lainnya. Intinya nggak boleh, haram. Nah, ini penyakit. Penyakitnya orang-orang yang bawa qasidah. Lagu-lagu. Jadi kadang-kadang qasidah bagus sudah seperti di Simtud Duror, pas mahalul qiyam bacanya yang kayak dipanjangkan sampai mana roba loh. Kalau kita lihat ya Allah, kadang lafal Muhammad niku mimnya dipanjangkan sampai kemana-mana Allah. Nah, ini di fatwanya Said Ahmad Zaini Dahlan nggak boleh. Masya Allah. Lah ngeten iki badhe ngerubah keadaan sing koyo ngeten iki berat. Dan wis kulino, anak-anak ini sudah kulino. Jadi pun kalau eling naik kadang lali ngoten meneh. Ini harus dikasih contoh dari pembacaannya orang yang tepak begitu, kersane saged niru. Mereka ini kadang makna niki robah. Kadang-kadang lafal Allah diletakkan di tengah-tengah marhaban. Allah marhaban. Begitu kan kurang bagus ngoten niku. Pokoknya intinya Masya Allah kembali ke masalah alatul malahi nggih. Kalau mboten badhe bahas kali para habaib kadang menggunakno niku mungkin gak ada alasan kiambak. Kalau nyampe no secara umum inda ulama ina. Sebetulnya hatta ting Tarim nggih. Niku wonten masjid namanya Masjid Segaf. Itu duka malam nopo ceritane. Itu terbengkalai sulingan. Itu ulama-ulama nggak ada yang engkar. Mereka mulai awal Habib sing anu luar biasa wilayahnya. Nambah wonten sing ngomong jarene cerita ini bener apa enggak. Kalau was begitu orang-orang ahli sama melu anu kabeh katanya. Wallah alam, itu kan urusan wali-wali nggih. Lah tapi kita niki kan untuk umum, masyarakat umum, kalau nyampe no nggih tetep mawon kaule jumhur, kaule niki. Kalau nanti ada orang tanya khusus ya kita kasih tahu begitu. Kuatos dadosaken fitnah. Memang permasalahan alat malahi niku permasalahan panjang lebar. Nyuwun sewu mboten nyebut nami kurang. Sebagian Habib masyhur teng Jawa Tengah. Ngoten terus mboten nate leren niku. Lah yes mungkin beliau ngikuti sing piye, kita husnudzon mawon timbang kita mungkin salah nggih. Tapi jelasnya ulama kita lan zahiri hadis nggih ngaramaken sedaya. Lan itu mriki as-sama yashfis saqim wa yuhyir ramim. Oh iya, kita tadi bahas masalah dengarkan masalah kaset ya. Kaset tapi isinya lagu-lagu. Kayak misalnya lagu Rhoma Irama, penyanyi-penyanyi wedok. Lewat lagu kaset ya apa? Niki teng kitab Anwarus Syuruq atau apa? Dianggap itu enggak apa-apa. Lagune Umi Kulsum sampai sebagian kiai itu dan sing kecanduan ngrungokno Umi Kulsum mawon nggih. Kalau ngoten, Masya Allah. Nah, itu enggak apa-apa jawabannya. Tapi jelas sih nek jenengan kirang anu ya ora usah niku, cuman kula nyukani keterangan secara fikih. Dan niki wonten ibarate lan kula gadah kitabe sing jelasno masalah niki. Napa niki kula tambahi keterangan radi dawa nggih, masalahe radi gawat masalah niki. Radi anu urusan kalih wong-wong gede, kadang tiang janggal begitu. Kok gini, kok gini, kok gini. Ya sah kita niki delok mawon, mungkin beliau-beliau niki gada alasan tertentu. Qala, nah niki cuwi terase wa huwa fitnatun alal mustami' bil hadzi wal hawa wa alal musmi'i ala hadzal wajhi. Saged jenengan ningali teng Ihya. Teng ngene bab sama dan juga bab wajd. Niku Imam Ghazali bahas panjang-panjang. Memang wis dadi tabiat kan nggih. Manusa niku gadah sifat atau nopo remen ngrungokno lagu-lagu atau suara ingkang enak. Itu sudah anu. Kita nggak bisa ngingkari kali gitu itu. Nah, orang nambah ya opo begitu. Jadi punya watak seperti itu. Mulane jane ya opo hukume ngoten. Qala radhiyallahu taala anhu. A'ala budda ora kena ora. A'a kala napa iku jene la budda ora kena ora. Ya sing paling apik nggih dijak ngrungokno Quran niku mpun. Quran suara sing apik, macane bener iku wis timbang jenengan mungkin nonton khilaf-khilaf wis ora karu-karuan. Quran saderenge ngaos atau saderenge buka majelis. Quran, hadis Kanjeng Nabi niku wis aman nak niku pun jelas. La budda ora kena ora. Lil insani kedue manusa. Fil wusuli ing dalem wusul. Nambah wonten keterangan ngeten. Iki kitab Tajul Aros niku nggih. Ngrungokno kaset niki, kaset-kaset sing wonten. Niku kuwabeh gak apa-apa. Nggih. Kaya nyanyian-nyanyian. Justru nak isine Quran gak boleh. Wonten sing dawuhna kaya ngoten. Jadi Syekh Abdul Hamid Kudus nggih, sing kagungan kitab Lataiful Isyarat usul fikih nika. Niku sing ngarang Tajul Aros Habib Ali Al-Attas nggih. Niku kan nerangno terjemah di sela-selane niku wonten terjemah Syekh Abdul Hamid Kudus. Lah, Syekh Abdul Hamid Kudus niki cerita waktu keluar pertama kaset nggih. Ulama Mekah niki dikumpulaken. Lah, sing waktu niku cara ketuane, muftine niku Syekh Said Babsil. Terkenal niki, muridnya Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Dikumpulno sedaya, tapi nggak dikasih tahu untuk apa beliau-beliau dikumpulkan niki. Barang pun kumpul sedaya, kaset nggih disetel kali Syekh Abdul Hamid niki. Isine Quran. Ulama-ulama diam semua karena ada suara Quran. Pun setelah niku dipateni kali Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid Kudus sing kagungan kitab Lataiful Isyarat, Al-Anwarus Saniyah dan kitab banyak karangan Dzakhair Al-Qudsiyah masalah Madinah nggih. Kathah sangat, Masya Allah. Panjenengan pun tangklet, "Ayyuhas sadatul kiram, dos pundi hukume niku wau sing kula setel niku wau?" Wong ancen lagi anyar waktu niku. Haram napa mboten dengarno ya napa, terus masukno ngrekam suara Quran teng kaset itu ya apa? Bon ulama sami bahas, akhiripun terakhir Syekh Said Babsil dawuhan iku hukumipun kalau yang direkam Quran hukumnya haram. Ngerungoknone haram, ngerekame haram, nyetelin juga nggak boleh. Ini keputusannya begitu. Nak liyane nambah justru nggak haram. Alasannya napa Syekh Abdul Hamid? Sinten, Syekh Said lan juga ulama yang hadir waktu niku. Alasannya ngeten. Quran kalau direkam di kaset niku lama-lama ke rusak. Jadi suara kadang ikhtilal. Jadi suaranya akhirnya nggak karu-karuan, pedot-pedot. Nanti orang yang nggak pernah dengar dikira Quran ya seperti itu. Ini satu. Nomor loro, kadang bacaannya, al-qoreknya ini sudah salah. Jadi takutnya nanti orang yang dengar nganggepnya sudah begitu. Masya Allah. Jadi niku akhirnya diputusaken haram. Dan dawuh Syekh Abdul Hamid Kudus akhirnya berdasarkan dengan fatwa ini saya ngarang risalah yang mengharamkan mentasjil Al-Quran. Neko. Kula nadzamno masalah niki, wa hurrimat tasjilu lil Qur'ani kadza sama'u fakhudh bayani. Pinten nadzam nika kula nadzamaken, kula tulis teng faidah kula. Tapi niki ngendikanipun napa Syekh Said Babsil, Syekh Abdul Hamid Kudus, ulama kita ngaramaken. Lah, cara fatwa niki jenengan sodorno teng tiyang sak mangke diguyu jenengan. Lah, mosok haram, teng Saudi didol gak karu-karuan, no ndi kaset rekaman, wah Allah. Kiai-kiai kabeh nggih kersa lah ngeten-ngeten iki, kadang jarang fatwa sing kaya ngeten iki duka nggih. Kok mboten diunggahno mendhuwur. Lah, kula nggih heran kali ulama-ulama Wahabi wong Saudi niku. Sering bid'ah-bid'ahno, tapi kalau ngerekam Quran kok gak bid'ah, niku lho sing kula kira. Ngoten kan? Lah, wonten ulama Turki, kula maca teng setunggalipun kitab karangane wong ulama Turki ndawono ngerekam Quran haram, tapi dilihat dari tinjau mana? Kaset ini tempatnya perkara sing gak apik, kayak lagon-lagon kok nyanyian. Lah, kok Quran di tempatnya itu, ini nggak punya ihtiram karo Quran. Itu dawuh kayak ngoten. Alasan kayak ngeten iki kula terus ngelingno masalah sak mangke, ya Allah. Orang-orang sama HP-an, di HP-nya dimasuki Quran, nggih. Terus niki HP itu kan nggih ngoten niku, nak alasane itu keranten tadi keharamane masukno Quran teng alat sing gak bener nggih. Alat sing biasanya digawe isi lagu. Lagon-lagon. Lah saniki kan HP iki ngoten, isine gak karu-karuan kok diisine Quran. Kan bisa dikiaskan begitu. Mulane kula sering matur teng lare-lare. Kalau ente harus punya HP, cara kula, enggak usah dikei nada napa? Dering terus napa malih niku? Ketika wonten tiyang manggil suarane ngoten, kadang wonten Quran Bismillahirrahmanirrahim, enggak usah ngono. Nggih. Terus enggak usah diseni koyo Yasin bereng. Kuatos kula napa? Nggih bener mboten wonten tulisane, tapi ketika dibuka kan wonten tulisane, kadang didokok teng niki. Terus mungkin kadang digawa nok WC, nok jeding. Nggih ngoten. Niki tulisan nyoto kan. Ya bener nek dipateni jedet mboten wonten tulisane. Wonten fatwane ulama Hindi lho nggih. Fatwa ulama niku jenengan badhe maos mungkin wonten. Niku ketika ditangleti kaset yang bentuk dulu, kaset Quran. Itu apa? Apa dihukumi kayak Quran? Dengan arti kalau yang megang, yang bawa harus punya wudhu. Lho niku ting fatwane dijawab na'am. Ngoten. Walaupun kita sekilas lihat mboten wonten tulisane. Maksud kula ada ulama sing dawuh kaya ngeten. Mulane mboten saged jenengan terus ngomong, lho kalau no HP kan padha karo wong ngapal Quran, Quran no atine mlebu WC gak apa-apa lho. Kadang ngomong tiyang pidato-pidato niku. Niki tiyang kadang ngomong ngawur, mboten ningali fatwane para ulama. Kula mboten wei hukum masalah halal haram mboten. Kula niki bahas masalah adab kok kados sih kecondongan kula itu gak usah. Quran-Quran dilebokno teng HP, teng niki. Saniki kan tiang-tiang mimpin yasinan mau ningali teng HP. Mergane rumas kula, cara nalar kula niku kok kurang begitu sopan. Aduh, mendingan dipanggil metu suarane ding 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 ding, aduh gitu mon. Mboten usah kadang takbiran. Kula ya Allah lafzul jalalah hadza kangge peringatan ngong ngebel niki kurang ati niki kurang sek begitu. Lah mulane cara fatwane ulama delok wonten sing ngeten, wonten sing ngeten, ini paling tidak kita akhirnya anu. Lah kados kaset sak mangke sing isine Quran. Nggih kula ki ambak niki pribadi kula ki ambak nggih kadang bingung kula niki. Bingung kula ngeten. Kados Syekh Said Babsil, ulama-ulama gede-gede lho niku nggih, ulama saestu niku. Mboten kok tiang biasa ngaramaken. Tapi amalun nas. Sedaya tiyang niku nggih kersa ngrungokno wonten acara, mungkin saderenge acara salon-salone diisi napa? Quran. Lho kok ngoten, tarhim mawon sadurunge tarhim teng masjid-masjid napa? Kaset-kaset kan niku. Kaset sedaya. Kula sampai sakniki kepingin ngertos risalah Syekh Abdul Hamid dawuh. Ingkang Syekh Abdul Hamid dawuh wa ala hadhil fatwa allaftu risalatan fi tahrim tasjil al-Quran wa banaitu hadhir risalah ala hadhil fatwa. Jadi risalah kecil nerangno masalah keharaman nih. Kula madosi sampai sak mangke dereng ketemu. Napa tesih makhtutot, napa sampun dicetak. Padahal kitab Syekh Abdul Hamid sakniki mun kathah dicetak niku. Kan Zunna Jawa Surur lan itu lintune. Lah niku ulama mboten wong biasa, ulama ageng-ageng ngaramaken. Ya napa cara fatwane ulama samangke, wallahu a'lam. Mungkin nggih namun kita semerap kaya ngeten iki kudune hati-hati, apa sing apik gak usah, apa ya apa kita niki ngikuti pendapat ulama-ulama samangke sing kados kok diam sedaya, berarti beliau-beliau niki kelihatannya kok ngengingno, wallahu a'lam. Niku terserah jenengan. Maksud kula matur ngeten iki cuma nyampeaken setunggalipun faedah. Mulane kita maca kitab tarojim, riwayat hidup ulama itu sangat penting, itu sering di tengah-tengah terjemah itu wonten faedah yang sangat bagus. Hubungan kali pendapat wong alim sing lagi diterangaken riwayat hidupe. Kados misale kula nate mutolaah karangane Syaukani Badrut Tholek nerangno masalah terojime ulama qarni tasik napa pinten. Ya Allah, mboten nyono lho. Di tengah-tengah itu ada faedah yang sangat bagus. Lah koyo ngoten-ngoten niku, mulane kula sering matur tarojime ulama kados Tabaqat Kubra wae Imam sinten Tajuddin As-Subki. Niki prayogi diwaos keranten kadang pas tengah-tengah niki wonten pendapat Syekh niku ingkang luar biasa. Mboten jenengan temokno teng pundi, kadang-kadang kaya ngoten. Terus misale kula nggih dalu ngaos Abwabul Faraj, nyinggung-nyinggung Sayyidina Ja'far As-Shadiq. Kula sonten niku ati kula krentek, iki Sayyidina Ja'far As-Shadiq wong gedhe. Kula kepingin jelasaken tentang kedik terjemahi. Kula emut wonten kitab naminipun Majma'ul Ahbab, kitab sae. Nggih, ringkesan dari Khilyatul Auliya, riwayate wali-wali. Akhiripun kula buka terjemahe Sayyidina Ja'far As-Shadiq. Mboten ngira kula. Kok wonten pembahasan sing antik tentang Sayyidina Ja'far As-Shadiq, nyebutaken kalau Sayyidina Ja'far As-Shadiq niki keturunane Kanjeng Nabi, pun maklum dari arah ibu keturunannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lewat jalur dua kan, niku jane pun maklum, tapi terusan ini sampai ketika beliau ditanya tentang masalah Abu Bakar dan Sayyidina Umar ya opo, wong-wong sing nyelo sing iki duka. Saya takut nanti kalau saya nggak senang sama Abu Bakar atau nyela Abu Bakar dan Umar, saya takut ndak dapat syafaat Kanjeng Nabi. Sekalam nafis luar biasa yang mungkin ngerot Rofidoh ingkang yang tiap harinya misui teng Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar begitu. Dan dawa faedah niki niku Sayyidina Ja'far As-Shadiq karomatnya luar biasa. Lha kok ngeten-ngeten niki kan saged kadang damel jawaban kalih tiang-tiang sing ngirone Sayyidina Ja'far As-Shadiq anti kalih Sayyidina Abu Bakar, bukan. Wong kiyambake sanjang waladani Abu Bakrin marroten. Lah seperti niku maksud kula contoh, sekedar contoh, kadang-kadang fi khilal kutubi tarajim wonten faedah yang luar biasa. Qala la budda ora kena ora lil insani kedue manusa fil wusuli ing dalam tumeka ila sa'adatil akhirati. Bismillah. Maring pira-pira kebejanan atau pira-pira bejo ing dalam akhirat. Min amro ini saking perkara loro. Tiang niku nak kepingin bejo, kepingin bahagia ting akhirat, berarti maknane mlebu surga, selamat saking neraka. Niki kudu mesti wonten perkara kalian niki, harus niki. Min amro ini la buddha min amro ini saking perkara loro. Ahaduhuma utai salah sijine amren al hidayatu iku hidayah. Jadi untuk hidayah saking Allah katuduhaken dalan keapian wa taufiqu lan katulungi menyang taat ninggal maksiat minallahi saking Allah taala. Hidayah niku ngambah dalan sing nekakno teng tujuan, kalau taufik itu jadi kali Allah diparingi kuasa dan mampu taat. Ini pertama. Ya Allah. Wa huwa utawi at-taufik bimanzilatil ghaithi iku tetep ing dalem nggon-nggone udan. Alladzi yusibu kang mekenani apa ladzi ghaith al-ardha ing bumi. Mohon kula waca sekedap. Watsani utawi kang kaping pindho as-sa'yu iku tumandang ilallahi maring Allah. Maksud itu tumandang maring Allah niku nglakoni perintah-perintah Allah, ninggal larangane Allah. Ala manhajil istiqomah ing atase dalan istiqomah. Artine dalan istiqomah niku mboten tafrid, mboten ifrad. Terus ambek langgeng terus. Wa huwa utawi as-sa'yu ilallah iku bimanzilatil harsi iku tetep kelawan nggon-nggoni al-harth, yakni ngrakal atau napa nak naminipun basa Indonesia niku. Qala lil ardi maring bumi. Napa bahasa Indonesia nih? Ngrakal. Napa? Sakit kula. Bahasa Madurane napa? Sabin terus niku wonten ngoten. Lah niku lil ardi. Lah ngeten maksudipun. Jadi memang al-wusul ila sa'adah Nyampe kebahagiaan, selamat minan nar, masuk surga niku kudu ana perkara loro nih. Satu, dapat taufik dan hidayah dari Allah. Kalau ini kan bukan urusannya manusia. Taufik hidayah mujarrad meliki peparing saking Gusti Allah. Kalau tiang boten gadah hidayat, boten angsal hidayat, oh, nggih mboten saged badhe wusul ila sa'ada. Contoh Abu Lahab. Abu Lahab, Masya Allah, ndelok Kanjeng Nabi nggih ora terima bolak-balik. Mulai cilik Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab wis eruh. Wajah Kanjeng Nabi ya opo niki ya opo, roh kabeh. Tapi kenyataan karena nggak dapat hidayah, nggak dapat taufik, ya jadi orang syaki, bukan orang sa'id. Sampai tabat yada Abi Lahab. Nah, mulanya yang pertama hidayah dan taufik niki. Sampai Al-Imam sinten naminipun punika sing sahib Al-Hamziyah, Al-Busiri rahimallahu taala. Dawuh, idza hallatil hidayatu qalban nashitat bil ibadatil a'dha'u. Jadi Imam Busiri itu punya kitab Hamziyah, menjelaskan sirah nabawiyah, ngelem Kanjeng Nabi, sirah nabawiyah. Mungkin wonten satu tahun lebih kula waos nika. Naminipun Qasidah Hamziyah, terkenal sekali. Nggih. Lah niki Imam Busiri tengene Qasidah Hamziyah dawuh, idza hallatil hidayatu qalban nashitat bil ibadatil a'dha'u. Kalau hidayah niki mun manggen teng ati, artinya kalau orang sudah dapat hidayah, niki nggak zahir semangat nanti ngelakoni ibadah. Nashitat bil ibadatil a'dha'u. Kalau nggak ada hidayah, males. Jadi sekarang an-nasyat, semangat terengginas ngelakoni ibadah niku berarti maknanya kiyambake angsal hidayah. Ngoten. Nomor lah niki hidayah lan taufik dipun tasbihaken kalian ghaith, yakni udan. Udan niku hidayah. Mereka ini murni hadza minallah. Nanti insyaallah wonten penjelasane. Nomor loro nggih, nak kepingin dadi wong sing said berarti kan wonten kalih, kudune untuk hidayah, nomor loro kudune amal saestu, yaitu ngelakoni makmurat, ninggalkan manhiyat secara istiqomah. Pengertian istiqomah niki artinya terus mudawamah ala tilka ta'ah, di samping niku istiqomah niki dalalah teng makna at-tawassud. Jadi mboten ifrat, mboten tafrid. Yo enggak sembrono, enggak ngelewati wates. Itu namanya ala manhajil istiqomah. Ketika tiyang tangleting Kanjeng Nabi nggih nyuwun wasiate dikengken qul amantu billah tsummas taqim. Ini nuduhno pentinge istiqomah. Jangan sampai orang itu kadang amal kemudian setelah itu berhenti, enggak ada keistiqomahan, jangan. Lane as-sa'yu ilallah ala manhajil istiqomah. Jadi harus benar-benar taat lan takwa dan dapat hidayah. Mun niki resepe kalih niki. Lah niki yang as-sa'yu atau istilahipun amal niki ditasbihno kali harslil ardi. Kalau antum punya arat, ada hujan, tapi nggak diharas, nggak jadi. Diharas kok nggak ada hujan juga nggak jadi. Seperti itu. Lah mulane terus ini. Bimanzilatil harsilil ardi wa ta'ahudiha lan niti-niti al-ard. Niti-niti al-ard bima kelawan perkara tahtaju kang butuh apa ard ilaihi maring ma minal badri nyatane biji-bijian biji wa tarbiyati lan ngerumati tarbiyah dengan cara napa nyirami wa irabu wal hifdzi lan ngrekso wa tanhiyatil mu'dhi lan nyingkrehaken, yakni menghilangkan perkara sing nyakiti ila ghairi dzalik maring liyane mengkono kabeh badri tarbiyah hifdzi tanhiyatil mu'dhi. Nah, begitu. Niki amal ilallah, sa'yu ilallah ditasbihkan niki seperti harath, seperti niki badr, tarbiyah, hifdz, tanhiyatil mu'dhi. Jadi enggak ada tanah wonten tandurane. Ini kan membutuhkan nih. Ah, kok no tandurane? Tanah, jadi enggak ada tanah. Kepingin produk. Mesine kan kudu ditanduri, wonten jagunge, terus mungkin disirami, dijogo, Aja sampai wonten penyakite, kudu disingrehno kabeh kan ngoten. Lah niku baru nanti subur, baru sae. Lah mulane teruse faharsul ardi, mongko utawi ngrakal bumi, duna ayyusibaha, ora atau tanpa yen to mekenani ing ardh as-sailu opo banjir, anaun iku capek, wa ta'abun lan capek, bila hasilin kelawan tanpa perkara sing hasil. Jenengan gak ada tanah, srewegem jenengan. Ngrakal, ngeluku, macul. Tapi banyu mboten wonten, air enggak ada, sel enggak ada, mak mator enggak ada. Ya percuma. Ditanduri kayak nopo enggak ana banyu, walaupun ditoto, dipaculi kayak nopo, nggih berarti mboten menghasilkan nopo-nopo. Wong memang mboten wonten napa? Mboten wonten toyone. Dadi iki padha karo tiyang amal-amal tapi enggak dapat taufik, mboten wonten hidayah. Lah saniki wa isobatus saili, utawi uli mekenani banjir, laha lil ardh. Banjir kathah maksudipun toyo kathah tapi gak dikrakal. Mboten ditoto bumine, mboten dirumat, ma'atarkil harsi. Sertane ninggal al harth ngrakal iku idhoatun, iku nyiak-nyiakno, nggih padha karo nyiak-nyiakno niku wau pun. Aa kaya dene badre bereng. Ah, kok kaya badre. Nyiak-nyiakno toyo, nyiak-nyiakno tanah niki pun. Jadi maksudipun begini, nggih sedaya nyiak-nyiakno niku. Misalnya jenengan kagungan tanah, bon, banyu wonten, tapi mboten dikrakal, mboten dipacul, mboten ditoto. Langsung misalnya wijine disebyar. Ya nggih mbuak-mbuak niki pun. Mboten sae hasile. Mboten niki kurang maksimal kabeh, niku jenenge idoah. Jadi sekarang ada air tok, ada taufik, tapi enggak ada amal sama sekali. Lah niki berarti padha karo mbuak-mbuak hidayah. Jadi maknane kudu yo ana amal, yo ana taufik minallah. Jadi fat taufiku mongko utai pitulung minallahi saking Allah Ta'ala kal ghaitsi iku kaya dene udan. Jadi taufik minallah ditasbihkan dengan ghaith. Maksudnya ya nopo? Laisa lil abdi fihi madkhalun. Ora ono iku keduwe kawula nggih fihi ing dalem taufik apa madkhalun, apa mlebu, panggonan mlebu. Jadi cara anu kawula niki gak iso ikut campur dalam urusan masalah taufik, keranten itu murni fadl dari Allah Ta'ala. Sampai Kanjeng Nabi kiambak ketika pirsa nak Abi Thalib pamane sing seperti itu welase nok Kanjeng Nabi. Mbelone nok Kanjeng Nabi luar biasa. Tapi ketika kalih Kanjeng Nabi diutus ngucapaken kalimat tauhid sebelum meninggal, Abi Thalib enggak mau. Kanjeng Nabi susah. Kanjeng Nabi ngelihat kejadian seperti itu sangat susah. Akhirnya temurun ayat innaka la tahdi man ahbabta. Sampeyan gak iso nuduhno ning gone wong sing sampeyan senengi. Iki berarti jelas kalau hidayah itu minallah, murni meliki saking Allah. Jadi al-abd laisa fi hadza madkhalun sama sekali. Mulane ngendikanipun Syekh laisa lil abdi fihi ay fi taufiq madkhalun, yakni mahad fadl minallah subhanahu wa ta'ala. Dan nikilah sing jenenge hakikat niku nggih ngeten iki. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Qala napa iku jenenge wa dzalik utai mengkono iki. Iki napa yaiku taufik niki minallah murni iku huwal haqiqatu, iku hakikat. Ah, mergane hakikat niki ngoten. Al umur biyadillah yatasarraf fiha bima yasha. Allah Ta'ala paring hidayah liman yasha. Allah Ta'ala menjabut hidayah dari man yasha. Kadang-kadang sudah diberi hidayah, lo kok tiba-tiba a'udzubillah murtad. Tiba-tiba ninggalkan hidayah. Niki ya sudah, sedoyo sing ngersakno Allah la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Qala ha ana apa iku jengene. Mulane kita niki diutus selalu nyuwun hidayat. Tiap sholat kita baca Fatihah. Tiap rokaat bahkan kita baca Fatihah. Nggih ngoten niku pentingnya kita napa nuprih hidayat. Qala was-sa'yu wal ijtihadu utawi amal lan tumandang wal ijtihadu lan tenanan. Sungguh-sungguh dalam mengerjakan makmurat. Alladzi huwa kang utai ladzi as-sa'yu wal ijtihad iku bimanzilati harsil ardi iku kelawan nggon-nggoni ngrakal bumi wa ta'ahudiha lan apa iku jenenge niti-niti al-arad nggih ilal abdi maring kawula wal was-sa'yu wal ijtihad iku ilal abdi begitu. Jadi ini dipasrahno menyang kawula, yakni itu amale abd. Jadi khobare was-sa'yu niku ilal abdi, ay mauqulun ilal abdi. Jadi utai amal lan tenanan alladzi huwa kang utawi ladzi ijtihad lan sa'yu iku bimanzilati harsil ardi kelawan gon-goni ngrakal bumi wa ta'ahudi halan niti-niti arad iku ilal abdi iku dipasrahno menyang kawula. Wa huwa utai as-sa'yu wal ijtihad iku kasbuhu penggaweane al-abd. Iku penggaweane al-abd wa anhu lan sangking iki kaseb yus'alu ditakoni sapa abd wa alaihi lan ing atase kaseb yujza dibales sapa abd. Wa dzalik huwa syariah utai mengkono-mengkono iki sa'yu lan ijtihad kabeh dipasrahno menyang abd iku huwa syariatu iku syariah. Jadi kalau hidayah biyadillah yu'tiha liman yasha. Tapi kalau pilihannya abad ngelakoni keapian dan tidaknya, itu pilihannya abad dan itu namanya syariat. Jadi ngeten nggih. Jadi saniki wonten kalih, wonten amren. Wau satu terus amal, terus nomor kaping pertama kaping kalih gambire satu diwolak-walik itu taufik dan hidayah. Kalau taufik dan hidayah seperti ghaith, seperti mator. Jenengan mosok sakit mampu narik udan ke langit, nggih mboten mungkin. Taufik juga begitu. Al-abd mboten gadah napa-napa, mboten saged ikut campur sama sekali. Itu murni dari Allah. Nah, sekarang nomor kaping kalih amal. Amal niki bener sing gawe Gusti Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Tapi hambane Allah dikasih apa namanya pun ikhtiar atau kaseb, pilihan lan kaseb. Jadi misalnya amal dan tidak ini jenengan pasti merasakan ini terserah saya. Kalau saya mau milih ini, kalau saya mau milih ini, itu kan berarti maknanya ada ikhtiar dari panjenengan. Dan ta'alluke kudroh hadisan jenengan terhadap amal ini jenenge kaseb. Nah, mulane kalau masalah amal dan sergap amal ini dikembalikan teng kawulane Allah, artinya punya madkhal. Abad ini bisa ikut campur dan punya ikhtiar. Jadi cara ahli sunnah wal jamaah, hamba niku mboten kok terus dipaksa mboten. Saniki jenengan saged ngraosaken kok. Kalau orang semua itu punya ikhtiar dan kadang-kadang nggak punya ikhtiar. Misalnya yang nggak punya ikhtiar seperti niki. Ana wong pas sujud kok tiba-tiba ketibanan cecek dengan sendiri kaget begini. Itu namanya fi'il yang buatan ikhtiari. Tapi kalau yang ikhtiari misalnya yuqaddam ilaik anwa al-at'imah. Jenengan dipun suguhi niki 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 niki. Niki kan nggak ada yang maksa. Jenengan ngambil ini, in syi'ta ngambil ini, in syi'ta ngambil ini, bisa semua. Wa hakadha al-a'mal. Jenengan dikasih tahu hadza amal khair wa hadza amal syar. Iki salat, iki poso, iki maca sholawat, ada maca Quran. Jenengan milih, aku zikiran ini atas salat aja sudah. Lu ngeten iki ikhtiar jenengan, ini namanya kasab jenengan. Dan kasab inilah yang menjadi muta'alak nanti. Ono azab, ono sawab, itu tergantung kali kasab. Keranten semua orang punya ikhtiar dan merasakan nggak ada yang maksa nggih. Mulane kali Allah Dibales nanti krono kasepe ini. Mereka ini kabeh dikai ikhtiar dan pembahasan ini sebetulnya sangat, masya Allah, sulit dan sangat panjang lebar kali ulama dibahas teng kitab-kitab tauhid. Manusia itu mujbar, diijbar napa mboten, napa punya ikhtiar, sampai Syekh Said Ramadan gadah kitab namanipun Al-Insan Musayyar Am Mukhayyar. Jadi manusia itu musayyar atau mukhayyar. Dikasih ikhtiar pilihan atau pokoknya dilakokno mlaku kaya dipaksa apa ya apa. Niku Syekh Said Ramadan gadah kitab namanipun Al-Insan Musayyar Am Mukhayyar, dan Imam Ghazali nggih teng sebagian kitab kados dawuh ngeten. Masalah ini iskalnya enggak selesai-selesai ila yaumil qiyamah. Sudah, ini yang namanya sirrul qadar. Kita pasrah menyang Allah. Cuman ini penjelasan yang mungkin cuman segedik nih yang bisa disampaikan oleh tengene tiang. Kadang wong bingung, ijbar koyo niki. Ya wis ah, pokoke cara ahli sunnah wa indana lil abdi kasbun kullifa. Jadi punya kasab wa alaihi madarul jaza minas sawabi wal iqab. Wallahu taala alam. Al-Fatihah.